Yap. Coba nek dalan ngono dhewe iki iso diliwati motor tekan omah. Nek nyumet duboke tenan ndangmu medhi ora. Lah emange nek ketemu tenan, kowe wani le. Iki putune Mbak Jum sing saka kutha ya. Nggih, Bulik. Namo metu ora le. Sampun mene, lambung pingat sing ana riko. Oh iya. Dene srawuh. Iya, betul.